Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sedaya jamaah Masjid Al-Fadl yang kami hormati. Alhamdulillah. Saya tanggung hati dengan Islam, pokoknya setiap bangun tidur, kita akan disyariatkan mengucap donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa iyyana. Panjen rasakan syukur saestu nek tasih diparingi kesempatan tasih paringi saged ngelilir kangge nglampahi sedaya ibadah-ibadah tengene bulan Ramadan napa niku sahur terus qiyamul lail tadarus Quran dilanjutaken injine iki poso ngantos nangke maghrib sampai tarawih witir sampai nutup niku lajeng kita raosaken alhamdulillahirabbil alamin. Mergo jenengan pirsa piyambak temulan Ramadan niku pun kita malam sedherek kita sing sampun sowan marang Allah kita nggih rada ana irine mungkin karena kok apik men sedurunge tengene bulan Ramadan. Mugi sedherek kita kang sowan ketinggalan misalnya Allah ketinggalan hati husnul khotimah. Untuk kita sing tasih urip ini tasih diparingi kesempatan saged memanfaatkan sedaya waktu kita full kangge ibadah tengene Allah. Para jamaah sedaya tengene Quran ataupun hadis niku beberapa ibadah niku kadang-kadang diparingi utawa diaturaken, dijelasaken, disebutkan tentang ganjaran, tentang bentuke ganjaran, tentang akehe ganjaran. Contohnya sing dipini aturaken kaya maca Quran. Maca Quran lek ngene telebete selawat niku sak huruf tikele 100 hasanah kebagusan. Nek tenggene salat niku posisine lenggah niku ganjarane sak huruf 50 kebagusan. Nek tenjobone salat tasih ada wudu niku ganjarane selangkung kebagusan. Jobone salat gak duwe wudu gelem maca Quran terus Quran ndernil maca Quran niku ganjarane saben huruf niku sedasa kebagusan. Nah, sebagian ibadah niku disebutaken jenisé ganjaran, gedene ganjaran, termasuk takziah nggih, ngiring jenazah. Nek iso sampai pemakaman niku pikantuk kirot, ngaten nyebuti kirot dan jabal sampai oleh rong gunung Uhud niku sebagian ibadah disebutaken ganjaran. Tujuannya kangge napa? Nggih salah setunggale kangge nyemangati kita nggih. Dan kita semangat kangge nglampahi ibadah niku. Nah, kaya Quran niku nek kadang boten dituduhi jenis ganjaran kadang kita warasa-rasa nenten semangate. Termasuk takziah itu. Tapi ternyata teng Quran niku utawa teng hadis enten ibadah sing ganjaran boten disebutaken. Niku bukan berarti kalau ganjaran sedaya ibadah insyaallah wonten ganjaran. Cuma boten disebutaken bentuke napa akeh pira niku mergo saking akehe ganjarane, saking tidak terbatasi ganjarane. Paling boten enten tiga. Sing setunggal nggih niku poso. Poso ku ganjarane boten disebut. Bentuke piye, anune piye boten disebut. Paling enten sing teng hadis niku paling wong nek sing poso dilebokno swarga ar-royan. Wis niku paling nguli yang boten. Mergo lafaz resmine teng hadis niku asyamu li
wa ana ajizi bi niku telah disebut. Allah dawuhaken terus diterangkan kali Kanjeng Nabi, tapi sanes Quran. Poso iku kanggo aku Allah. Tur engko aku dhewe sing bakal maringi piwales. Langsung Allah dhewe, mboten diserahno malaikat. Ganjarane langsung diserahno Allah piyambak. Berarti malaikat itu sampai gak kuat nggawa ganjaran sampai Allah piyambak sing badhe masrahaken. Nomor kalih gini ku sabar. Sabar itu nggih ganjarane mboten enten ukurane. Ten Quran kan innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Gak ono hitungane, ganjarane wong sabar bakal diparingi Allah. Niku mboten enten batese, mboten enten hitungane, mboten enten gedhe cilik. Allah piyambak sing dawuhaken bighairi hisab. Tanpa batas, tak terbatas ganjarane wong sabar. Sing nomor 3 gini ku gedene ati sing purun nyepuro dulure, purun ngapiki dulure. Niku ganjarane nggih Allah piyambak sing nanggung, mboten diserahno malaikat sing loro. Tengene Quran ku wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, tapi nek faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Ganjarane langsung Allah piyambak sing arep. Mergo atine jembar, atine gedhe, gelem nyepuro dulure sing ngelarani piyambake, mendolimi piyambake. Bahkan mboten namung nyepuro, wa aslahan iku ngapiki. Ngapiki niku nek teng basa hadis tukti man haramaka. Wa tasilu man qata'aka. Nepung maringi wong, nyodakoi wong, menghadiahi wong sing mboten nate maringi kita blas. Tur nembung sanak tenggene tiyang sing mboten tau napa marani kita. Kita bolak-balik riyo nang dhek terus. Dhek belas gak tau nang kene, tapi kita terus mriko, terus silaturahim mriko, terus nyambung sanak mriko. Lah niku aslahan, nek basahe teng Quran sebabnya nyebutin muhsinin utawa ahsan sing gelem ngapiki. Lan ganjarane sing nanggung Allah fa'ajruhu 'ala Allah, saking gedene ganjaran. Untung alhamdulillah bejo kangge kita niku tiga-tiga niki saged kita peroleh teng kene wulan Ramadan. Mergo teng wulan Ramadan niku siji kita jelas poso. Poso sing wau ganjarane wa ana ajizibi, langsung Allah piyambak sing paringi ganjaran. Nomor loro kita mesti sabar. Tiyang poso iku mesti sabar. Sak minimal niku sabar nempet mangan ngombe, kumpul bojo mulai subuh sampai maghrib. Minimal niku. Minimal kan kita iso nempet. Napa malih sing masyaallah rokokan. Tiang rokokan itu nek wis pun hobi rokokan, obah sak obah, nggih melek sak melek itu nyekel rokok. Tapi dilalah bulan Ramadan itu yo kuat. Mulai subuh sampai maghrib boten nyekel. Cuma bar buka ya langsung nyedot sih. Sakit tenan. Mau cari milih ndi buka karo kurma apa rokok. Wis niku guyonane, niku wis nek masalah hukum mboten kula bahas, tapi yang jelas tiyang masih rokokan niku nek poso alhamdulillah cek gelem ngempet rokokan minimal mulai saka subuh sampai maghrib. Dadi blonjone ibu rada aman iki. Wis rada kelon rokok. Tapi nganu Pak dirapel bengi ya. Wah nakalan Bapak iki. Jane kan sudo jane. Tur nonton kita nek saged menangi Ramadan ngantos mantun ngantos final riyadi. Niku kan kita duwe adat tradisi nek teng Ramadan napa teng riyaya ada tradisi Nusantara atau Indonesia pada umumnya. Gini ku saling unjuk-unjuk, saling badan, saling nyepuro sepuroan. Lah niku kan berarti melegakno ati kita. Sing mungkin dalam setahun sing dek wingi niku kita mungkin
luput napa dilarani wong, dieleki wong, bahkan mungkin dirasani wong. Ati kita jembar gelem nyepuro. Dadi tiga niki kita lampahi sedanten. Ganjaran niki mboten enten batese, mboten enten hitungane, langsung Allah piyambak sing bakal maringi. Lah niki kita bejo sanget bisa menangi ulah Ramadan. Makanya ulama-ulama niku leken akhir-akhir Ramadan niku ya Allah ampun dadosaken Ramadan niki Ramadan terakhir kangge kula. Mugi-mugi kita taksih menangi Ramadan yang akan datang. Umpama toh kok ternyata Ramadan niki Ramadan terakhir kita ya Allah. Jenengan dadosaken kula minal marhumin, termasuk wong sing akhir Ramadan ini termasuk wong sing diwelasi Allah pikantuk rahmati Allah. Sing oleh ganjaran kaya janjine Kanjeng Nabi, man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min. Sehingga kita akhir Ramadan kok umpama niki Ramadan kita terakhir niku dosa-dosa kita dinolkan, dientekno, dienolno. Tapi apike Allah ganjarane mboten melok dadi nol. Justru ganjarane titel niku enak ini. Napa niku bulan Ramadan wonten mugi sedaya pinaringan sehat nggih saged nutukaken Ramadan kanthi maksimal ngibadahi posone nggih tambah khusyuk atine nggih tambah jembar tambah legowo. Sakmantune Ramadan kita nggih saged tasik napa nglampahi ibadah-ibadah itu. Allah berkata subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.